Pak, Budarien. Yo Le, hati-hati neng dalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niku ndek mau kok kasih bapak to? Iya, Le. Ajeng dipetok ndi? Enggak apa-apa. Saling kenal. Ya, Pak. Piye Le sekolah Le? Ya, biasa wae, Pak. Ora ana masalah to. Banyak luar negeri. Terus bawa pikir tenanan. Insyaallah urus. Yo nek aku wis mantep yo, bapak yo ngresti wae lah ora apa-apa. Sing penting kowe tenanan ya, sing ngono ya. Insyaallah tak usah. Yo wis lah nyawangi bapak ketuban sih ya. Iyalah. Ya pun Pak, gubari sampun dugi kula bidarian ya Pak. Cuma lali wis nek arep ngomong hati-hati sekolah sembrangan. Iya Pak. Aja lali sulang kena waktu ya. Iya Pak. Wis Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanggun. Oh iya Pak, terus ya Pak. Podo-podo. Iya, hati-hati ya. Iya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, saiki enek sing anyar iki wis tak daftar kae nggon Gojek nek wingi kae. Coba deloken sik. Oh, mulakno. Heeh, oh, alhamdulillah omsete saiki oke kok. Dadi tambah Kamu kan cepat loh.